larase pelok patete barang Umi Afifah. Ayo coba kaya apa? Sampeyan nembango ya kuwi kawiwitan saka bawa dandang gula banjet, mengko bacutna dadi ati. Lamun ngarasa Yori palungguhan iki ngaturake panglipur sawetara kanggo mecah sepine swasana. Iya, dasare ya wektune ya wis pas ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Kira-kira kuwi arepe ngaturi sapa? Sing mepet karo awake dhewe ya kuwi anakku wadon Umi Hafifah. Diaturi jumeneng. Ya mesti kaya ngono, Nduk. Sugeng dalu genduk Umi Hafifah. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Piye Nduk, sehat ya Nduk ya? Alhamdulillah pangestunipun, Pak. Isih kelingan awake dhewe rambah ping pindho iki piniji sowan karo Bapak Sunarjo ya ning dalem kene. Kelingan to? Nggih, Pak. Kira-kira sampeyan minangka wakile para kadang-kadang waranggana lan pengrawit matur apa karo Bapak Dr. Andes Sunarjo karo Ibu Sri Partini no? Nggih, kula minangka wakilipun rencang-rencang grup Madangkara kalian Waranggono kalih jenengan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, amargi panjenengan sampun kersa minercaya supaya supados kula sarencang nglipur warga ageng ten mriki, Pak. Nggih, kanthi pandonga piye no? Mugi-mugi Bapak kalian Ibu, mugi-mugi pinaringan berkah saking Allah, sehat, panjang yuswa, kathah rezekinipun. Benjing nek sampun kathah rezekinipun, ampun kesupen nanggap wayang meleh nggih, Pak, Bu. Amin, amin ya rabbal alamin. Lan iki minangka tandha tarima kasih sing dindakake dening Bapak Sunarjo marang sagung para lenggah ingkang kepareng ngestreni rawuh ngono. Nggih. Kunjuk marang mempelai berdua larase pelok patete barang Umi Afifah. Ayo coba kaya apa? Sampeyan nembango ya kuwi kawiwitan saka bawa dandang gula banjet, mengko bacutna dadi ati. Diaturke meneh malang mempelai berdua ya no. Nggih, Pak. Nggih. Ayo aturna. Muga bisa dadi srana panglipuring penggalih. Iya, Mak, iya. Ya Nduk, Umi. Lamun ngarasa Nano yuk dan prayitna ing pamilih hira
Nano ping telu pangkat derajat iku bisa noneno marmane den prayetno wilujeng niskala dandang kula banjet nduk ya monggo Genduk Umi dibacotake dadi ati sepisan langgam yang kedua engko dijaipongake ya monggo nduk Cahayu rebabipun Mas ya. Oh.
budidaya ora neko-neko. Wilujeng Niskala dadi ati sing ditindakake dening Genduk Umi Hafifah. Iya, mirasa temenanan ya Mak, jan berkarakter bisa dijiwai tenan. Heeh, Nduk ya sing jenenge Waranggana ki ora mung apal, ora mung nggen laras kipas ki ora, ning ya piye carane bisa nuksma nyawiji karo tembang sing lagi diaturake. Ngono ya Mak. Saiki genting aturake sapa Mak sing nembang. Sing angka 2 aku tak nyuwun marang Genduk Birgita Ayu. Birgita Ayu. Disupati luwih dhisik. Ya, ku tak tang dang Putri Kediri ya kuwi Birgita Ayu berpacu dalam melodi. Yo. Oh. Nduk Birgita, dalem Pak. Sampean ngerti apa ora yen sampeyan ki pancen wis ditresnani temenanan karo Pak Sunarjo.
tegese ditresnani ing bab kabudayanmu beci elemu nembangmu lan uga ing bab beksanmu kuwi janjane nalika awan jane sampean dikersakake ning ora iso ya Nduk mboten saged Pak iya ning ya alhamdulillah nadyan awan mau ora bisa bengi iki minangka tamba kesel sampean iso gabung karo Madangkara wah elok temenanan ngapunten nggih Pak Sunarjo oh matur piye karo Pak Sunarjo ngapunten nggih Pak Sunarjo kula wau siang niku istirahat Pak tapi nek kula nderek jenengan niku malah kula mboten kobongan kompor Pak saestu niki Pak kula niki wau niku ngejangan Pak tak tinggal turu Pak kobong Pak anuku Pak apa jenenge panciku Pak masyaallah kowe iki kok sinden laris kondang dadak ngejangan barange nggih abrak apa lho Pak mbok wis GoFood apa dandakne apa piye ngono Pak nek misale mboten anget kan ra penak Pak nek sayur dingin iki ra penak to Pak enak anget to Pak heeh ora mung sayur apa wae lek anget enak men ngono nggih mila yes alhamdulillah ripalungguhan iki sampean iso sowan ora mung sampean ora mung kosmu utawa kamarmu sing kobongan omahku mau ya meh kobongan lha napa Pak lho kowe ora ngerti to saiki rambu iki lak senengane apa wijaranan karo atraksi utawa akrobat dhek tuku bensin kancane disirami bensin arep diobongi bocah piye ya Allah disembur ngoten niku to Pak semburke kalau bos metu genine alah-alah bola bali anake Bu Kesi wong ya anake kaya ngono pancen mboke mbiyen ya nuwakal pancene nah iya mboten Pak Bu Kesi niku mboten nakal jenengan niku sing nakal paling Pak kok nakal piye maksudmu lho kan biasanya kan anak lanang niku nurun bapake lanang to Pak urung karuan kuwi paugerane sapa rumuse sapa tak bantahe ning kene rumusku dhewe Pak ora aja kok nurun karo bapake wong sok iso nurun karo tanggane mergo srawunge iki akeh karo tanggane mergo bapake lunga terus ngono iso dadi lan orane bocah gumantung telu Bir siji pendidikan loro pangguluntahe orang tua angka telu lingkungan nah mbok pangguluntahe ning sekolahan ki apik piwulange bapak ibu nang dalem ki becik nek lingkungane rusak lingkungane merusak dadi anak racake ya angel ditata angel diatur ngono kuwi ngono kuwi iya tidak iya Pak bener lah kok niku kan dereng gadah anak dadi ya ora roh Pak kan kula kan dereng gadah anak dadi ya ora roh Pak oh iya ya muga-muga soalnya wis palakrama temenanan sampean ya kagungan putra sing bener-bener bisa bekti marang Rama Ibu bisa migunani tumrapin nusa bangsa lan agama budaya nggih Pak nderek dedonga kagem penganten nggih Pak betul Mas Rizky nggih sehat panjang yuswanipun setia sehidup semati nggih to Pak cepat mendapatkan keturunan amin tambah ono napa Pak sampun ngantos kados kula amargi kula niku pacaran angger 3 sasi putus melih lah ya Pak aku ki ya bingung Pak aku ndongakne manten ki mandi ora ndongakne mandi syukur lah awakmu gelem awas diri bir ya tetep mandi watone sampean ikhlas lila kuwi watone temenanan ya mandi wong jenenge pangeran mesti ngabulake marang panyuwune titah waton panyuwun mau apik upamane ra dikabulake biasane diganti utawa ditunda ngono kuwi nggih Pak amin nggih Asmarandana Semarangan bir wani nggih ayo coba kaya apa iki piyayine ya ayu diteke ya lenjang-lenjang ayo bocah Kediri nggih teng mriki nggih enten sinden melih lho Pak sapa enten Mbak Dite niku oh Mbak Dite oh kuwi saiki wis dadi timku kok saiki kuwi wisan tim napa Pak tukang golekne job kuwi Mbak Dite saiki nggih ayo makasih kuwi Mbak Dite iki dulur wadon temenanan ayo nggih ya Nduk bir kita Nino
kor kencang nane sandang kelawan pangan no neno pernah rima ya memanik wani oke Pak oke nggih monggo saya dipun aturaken memanik karya Ki Sun Gondrong Tulungagung. Wah iya sing nyebabake Bir Kita Ayu Kediri. Mangga. Bir kita loh iki. Oh.
Siap. Terima kasih, luar biasa Mbak Birgita. Ya, pancen ya bocah Kediri, tur jaranan sing kondangi lupute Tulungagung ya Kediri, Mak. Tenan. Iki mau wis anget, Mak. Yo digawe saya panas meneh. Ya. Tembange ala kekinian. Ora mung piyai sepuh sing disenengake ning uga piyai nom ya uga entuk wujude hiburan saka awake dhewe lantaran tembang saiki. Upamane Lestari. Ha, nggih. Ingkang nembang genti loro, Nduk. Sapa? Mbak Winong Nawangsih. Nawangsih bojone Gandamana. Mati mambengi wisan. Ya ora arek karo Haryo Suman. Ayo. Mbak Winong karo Mbak Tri Hastuti Retnowati. Nah, nggih, monggo Mbak Tuti. Yen malam hari ini pancen Mbak Tuti tampile beda temenanan ya. Kita lek anggun, kita lek keibuan. Ayo nggih. Ibu ya nggih.